Ya ndur atur cekan loroh. Bu, iki mangko Bu. Iki mangko Bu. Curitmu kalah barang mula kowe tadi wani topo yongan serban kowe yoce pemalungku asik asik barang iki panggungku iyo aku duwe aji sakti bandawasa ana raja trang manuta sampun dharma yo saka banjur aku duwe prana Gusti maring margi dasang kula badhe kados pundi enjang kula toko mitah napa ibu sampun wonten wonten ayo tarik ut Oyo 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 apa pancen wis nasibku aku urip tanpa bapak ibu nelong sadrung
neng batinku rosore ku dadi anak yatim piatu. Joko saya kowe arep tak jarundingan apa ora dene nduwe momongan tak rapi wayo golek katurun. Kowe mbok tuwa tresnaku tak bagi padha.